L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Persetujuan tripartit sing wis ditetepake ono 24 November tahun 2021 iku sorotan ono ing sesambatan anyar antarane pamerintah saiki lan kumpulan karyawan minangka pemitran loro songko telu-teluning pamitran. Nalikane ono resepsi tayawan anyar ono ing Lucky Twins Restaurant, pamerintah lan kumpulan karyawan hubungan dening wayahe sejarah. Pemitran kalorone iki nyuwun kanggo nerusake sesambatan apik dening dialog basis lan komunikasi. Presiden Santoki nyuwun marang anggone peparengan kanggo hubungan lan komunikasi bisa diterusake sing luwih apik. Dubes Jose Rafael Lopez Mendes de Acevedo songko negara Brasili matur sembanuwun marang masyarakat Suriname anggone mapak presiden tining negara Brasili Jair Bolsonaro lan rombongan sing diajeni banget. Kepala songko negara Brasili merdaya resmi ono dino Kemis tanggal 20 Januari tahun 2021 ono ing negara Suriname. Sisuke bali ono negarane maneh ora namung songko tahun sing disik sawise nanging merdaya kang sepisanan kanggo bilateral anggone dubes Acevedo matur. Pemerintah Suriname mutus ake rerigen COVID-19 anggone ora kelilan metu songko omah wiwit jam 11 bengi tumeka jam 5 para esok wiwit dino Setu tanggal 22 Januari. Kanggo kapal terbang dalam negara anggone mboyong para penumpang kelilan lan kanggo aktivitas komersial uga restoran kelilan wiwit jam 5 esok tumeka jam 11 bengi. Kanggone mlebu metu para penumpang wis diatur sak penere. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi dins Suriname.